gampang nopo lakon iki aku wis sapa ikhlas anggen apa tak lakoni nopo kasunyata tresno kowe sumate aku yen tinggal kesiramu nanging hatiku wis kudu duwemu pasti tak sabrumu apa panyunanmu muka kowe enggale tok hatiku romiro kesunatan serta tokoh pesane kembang bakal ono negati nanging tutu aku sing duweni wis cukup laleno timbanganmu loro warga tresno rapi aku sumandeng wong liya ngapuran aku tinggal kisiramu nanging hatiku wis dudu duwemu mesti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggale hatiku apa iki kasunyatan sing pasane kembang makal ono ing ati nanging tutu aku sing duweni wis cukup laleno imbang hatimu loro perkara satresno ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilake